ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-ahadatu haqiqatullah wa dzatullah wasi'ah min kulli jihatin wa barik wa sallim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-wahdatu haqiqatul Muhammad wa haqqu Muhammad wa sifatullah wasi'ah min kulli jihatin wa barik wa sallim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-wahidatu haqiqatul insan wa haqqul insan wa ismullah wa adam wasi'ah min kulli jihatin wa barik wa sallim. Qad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Hadratul muhtaramin tumadam para sepuh bin sepuh, para alim ulama ingkang kawula mulyakaken, ugi para bapak-bapak, ibu-ibu lan para jamaah sedaya ingkang kawula hormati, khususipun Bapak Kyai Ghafur dalam sakeluarganipun minangka pemangku pendiri Madrasah Diniyah Hidayatul Muqtadiin wonten tlatah Bening Togokan, Blitar, Srangat, Blitar ingkang kawula hormati. Alhamdulillah ing kesempatan dalu niki kula panjenengan sedaya tasih dipun kersakaken pinanggih wonten menika majelis kanthi keadaan sehat wal afiat, wonten kekirangan setunggal menapa. Mula menika ing kesempatan iki niat lan tujuane dipun tata estu niat pados ngilmune Gusti Allah, pados pepadange urip supaya uripe awake dhewe langkung tumata lan bisa dados kawula ingkang bejo mulya slamet donya tumekaning akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ugi sholawat salam kunjuk dumateng Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pepadang paring tuntunan dumateng kula panjenengan sedaya, hingga kula panjenengan sedaya saged amaweruhi, saged nekseni dan sifate pangeran ingkang sampun digelar, ingkang sampun diraosaken iku nyata-nyata saged nyekseni kranten nggih pitutur pepadang, ugi kawruh ingkang sampun diwedharaken dipun contohaken dumateng umat Islam sedaya. Lan mugi kula panjenengan sedaya dipun akoni dados umat Kanjeng Nabi Muhammad lan angsal syafaatipun ngantos yaumul kiamah benjing. Amin ya rabbal alamin. Kaping tiganipun saderenge dipun wiwiti acara ngaji bareng sinau bareng menika, monggo niat lan tujuane dipun tata saestu, mugia
niat tujuan kula panjenengan sedaya dipun ijabah disembadani angsal ridho lan pepadang puji pitulungan saking pangeran. Ridho Allah Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ya Rabbi ya Alhamdulillahirabbil alamin. Lah sinau bareng ngaji bareng ing dalu niki alhamdulillah tasih dipanggihaken malih ingkang kesempatan malam akad kliwon kepengker kula boten saged rawuh keranten nggih wonten suatu hal yang sangat mendadak sekali, sangat mendadak sekali. Lah nika semadosan kalih tiyang kula utus mangkat soal memangkate dugi pondok niku siang. Lah kok ngabari niku sonten kula sampun dugi perjalanan ladalah berarti iki kula ya ora iso budal. Lah judule niku ngoten. Lah ternyata kula ken sinau teng pondoke dhewe Pak. Nah, tetep ken sinau. Alhamdulillah Pak Yai Ghafur niki saged mbadali wekdal kula. Insyaallah kula kalian Pak Yai Ghafur niku sami. Kranten ingkang dibeto niki sami, gurune ya padha. Gurune nggih sami, guru kula gurune Kyai Ghafur niku sami. Sami saking Yangkung, saking Mbah Mukhairi lan sanad-sanad lintune. Insyaallah sami lek bab ketauhidane. Menane lek menawi kok kula mboten saged hadir, mboten saged rawuh niku wakil kula wonten mriki niki, wakil pribadi jane niki Kyai Ghafur niki. Dadose wakil kula pribadi niki wonten kalih sing wonten Blitar niki Kyai Ghafur, ingkang wonten Surabaya niki Pak Ustadz Khazin. Dadose wakil pribadi kula nggih kalih niku. Mboten menawi kok pas kula kok dereng saged nggih beliau-beliau niku ingkang saged mbadani. Ngoten nggih, ngapunten saderenge. Nah, terus nuwun sewu niki pembahasane bab manusa kang aji. Manusa kang aji. Manembah ingsun marang Gusti kang maha agung tanpa ngucap ingsun linambaran sampurna satemene ora ana kinabulan ing sabda kejaba mung kersane Gusti Sang Hyang Maha Kuwasa. Shallu ala Nabi Muhammad. Pejah gesang iku mung aran kudu manut marang Gusti Kanjeng Pangeran. Ora ana lelaku gawe-gawean kejaba mung netepi kewajiban. Angkara murka pasti bakal sirna iku pakem kang nyata
sabdane Gusti kang kuwasa tumrape manusa marang sapadha-padha kudu rukun mula aja dasya pribadi luhur iku kang bakale makmur tumuju dhateng Gusti Zat kang maha suci lan kang murbeng dumati manusa kang aji ora kudu bisa sakti nanging budi pekerti kang pinuji manusa kang aji ora kudu bisa sakti nanging budi pekerti kang pinuji. Dan iki judule manusa kang aji. Nuwun sewu niki jamane gara-gara wis tumeka gelem gak gelem manusa kudu gelem nampa gelem gak gelem manusa kudu siap nampa siap gak siap manusa kudu siap nampane yo nglakoni gelem gak gelem ranten apa kejadian peristiwa-peristiwa ingkang sampun kasunyatan ing alam dunya niki ini adalah hasil dari konsekuensi atas perilaku manusia itu sendiri. Karena apa? Budi pekertine wis padha rusak. Akeh wong pinter nanging keblinger. Akeh wong ngerti nanging ora bisa ngerteni. Ngoten niku. Akeh wong sugih nanging padha piye? Iki aku lagi ngarang iki mantu. Nuwun sewu, wong sugih kali semugih niku benten apa mboten to? Benten. Lelek sugih tenanan kersane pangeran, lelek semugih etok-etok sugih. Kakean gaya. Dan nuwun sewu. Wong lek sugih tenanan iki ora gampang duduhne apa sing dinduweni. Priya samar leh dicolong wong. Nggih to? Wis to, wong lek sugih tenanan iku malah iso nyadari keadaan. Iku lek sing sadar. Lek sing gak sadar ya diumbar enteneh nyalahne wong. Wis kadung mangku purel. Lah wis angel. Sampai Gunung Semeru bledos no masalahe. Wong Gunung Semeru nggih pangku-pangkuan. Aduh. Ya memang yo gambarane jagat ngoten niku. Lha wong sugih tenanan ning lek dunung ya iso tasarufne amanah arupa bondo donya utawa iso manfaatne nek nggone kawula liyane sing butuhne. Prangih ngoten ta? Nanging lek semugih nuwun sewu grembyong-grembyong gelange akeh kaya emas nanging kaya lek kaya iki tenanan apa duduk? Duduk wong kaya kok. Ora beda kaya wong kaya gitu. Kaya wong keminter.
keminter iku kaya pinter nanging ora ya ngono to. Kemeruh kuwi kaya weruh nanging ora lha ngoten niku. Dadi teng mriki kudune awake dhewe piye supaya ngrayai ngrayita awake dhewe. Aja sampai awake dhewe iki mung pinter tutur nanging kelakuane ngladur nglantur. Aja sampai mung pinter tutur ning kelakuane ngladur nglantur ra karo-karuan. Kabeh ana dasare. Sing paling abot iku memang babakan ngempet sing paling abot. Contohnya kaya wong sugih niku wae. Krana daya-daya ora kuat ngempet pengen disawang wong kaya wong sugih, akhire apa? Rantai kapal dicat kuning nggih kalungan. Akhire bingung leh mlaku lah rantai kapal. Lah ngoten niku. Jadi bisa dadi manungsa kang aji. Ngoten lho. Dadi manungsa kang aji. Ajine manungsa iki krana apa? Apa krana duwe aji-aji? Ah, ya budi pakerti kang pinuji. Ngoten lho. Gambaran-gambaran niku nuwun sewu nggih. Kula wau angsal kiriman WA niku dikabari saking Bulurah wiwitaning Gumelar. Wis teko purung Bulurah wiwitaning Gumelar. Oh wis. Lah niku kula di WA kalih Bulurah niku. Napa WA-ne? Kula dikirimi video menehi kabar yen Ka'bah kelelep. Astagfirullah. Wah. Jan niki estu dados pukulan telak kanggone manungsa utamane sing agamane Islam. Niku gambaran lho alam niku. Nuwun sewu, pergerakan alam ini adalah hasil dari pergerakan manusia sing kakean polah. Ngono lho. Hasil dari pergerakane manusia sing kakean polah iku sing dadekne obahe jagat. Owahe jagat. Ngoten. Mulane sing hati-hati awake dhewe iki ing zaman akhir. Zaman akhir ini sebenarnya bukan zamannya yang akan diakhiri, nanging peradaban yang harus diperbarui. Ngoten lho. Supaya luwih beradab meneh anak turune awake dhewe. Nuwun sewu niki lek menawi dipun waos nggih. Ketika kita ikra membaca dari kejadian yang sudah dikirimkan dari Bulurah tadi. Nggih. Ka'bah dina iki kelelep mbuh pirang meter kemawon. Banjir bandang ning Mekah sampai mlebu ning gone Ka'bah. Allah. Nuwun sewu, Ka'bah niku dados kiblate umat muslim, nggih. Ka'bah itu menjadi kiblatnya umat muslim di seluruh dunia. Ketika Allah sudah menghendaki seperti itu harusnya menjadi gambaran kita. Lelek di hakikat nih, kiblatmu iki nyandi. Ngoten. Lelek menawi tenggene babakan ketauhidan nggih. Ka'bah iku Mekah iku ana ing dodomu. Lah nang jerone Mekah iku ana Ka'bahe. Nek jerone dodomu ana apa? Ati. Terus nang jerone Ka'bah iku ana apane?
watu hitam hajar aswad. Nek jerone atimu kuwi ana apane? Rasane. Niki kula baleni nggih. Lha digambarne ning gone manungsa nggih. Mekah, wujude Mekah iku ana ing dadamu. Neng jerone Mekah iku ana apa? Ana Ka'bah sing dadi kiblate. Ana Ka'bah. Lah neng jero ati, nek jero dadamu iku ana apa? Ana ati. Jadi Ka'bah iku gambarane ati. Lah terus nuwun sewu, neng jerone Ka'bah iku ana apane? Ana hajar aswad, watu hitam. Lah neng jero atimu iku ana apane? Ana rasane. Lah lek sampai Gusti Allah iki ngersakne Ka'bah iki lho klelep. Nuwun sewu, berarti iman sing ning jero rasamu ngapusi dititeni niku. Niki dititeni. Ini pukulan telak saestu kagem kula pribadi niki nggih pukulan telak. Niki damel gra itu awake dhewe-dhewe. Iki lho Gusti Allah sing gambarne melalui alam. Kiblate dhewe iki lho klelep. Njur kepiye awake dhewe iki ngugemi iman marang Gustine kok sampai digambarne kaya ngono kuwi. Iki dititeni. Mulane manusa kang aji iku ora kudu duwe aji-aji, ora kudu bisa sakti. Nanging budi pekertine kang pinuji. Wis to ben awake dhewe dianggep wong bodho. Awake dhewe dianggep wong ora gablek lek ngarani wong ngono wis ben. Sing penting budi pekertine kang pinuji, sing apik. Awake dhewe ora pinter ben, aja minder. Aja sampai kendho niate masih dimodo-mendo. Sing penting apa? Nyatakan dengan wujud budi pekerti. Sak bodho-bodhone wong yen awake dhewe iki iso nata budi pekertine lan bisa ngajeni marang liyane lan bisa tetep manembah marang Gustine kanthi temen-temen iman ning jero atine kuwi lho sing slamet. Ora sing ketok pinter nanging kakean pola akhir keblinger. Ngoten niku. Bab iman niki wis digambarne kaya ngene. Allah. Niku estu kagem kula niki pukulan terang ngapusi lha semoten pun. Apa? Wong nyatane kiblatmu klelep kok. Ngoten. Nih, atine iki didelok. Wis resik tenanan apa ora? Iki, sing iso ngrasakne pribadine dhewe-dhewe. Lha kadang awake dhewe iki ketoke ahli ibadah, ning jero atine bosok ya akeh. Nuwun sewu. Ketoke ibadah, ketoke ahli tirakat. Ketoke ahli ngamal, ahli sedekah. Tanyakan kepada hatimu. Tanyakan kepada hatimu apa yang kau rasakan. Tanyakan pada pribadimu apa yang kau pikirkan. Tujuan apa kau ibadah itu. Kalau niat kita berjuang di jalan Allah itu adalah wujud ibadah. Memang sebenarnya perjuangan itu wujud ibadah. Hidup ini adalah perjuangan. Perjuangan ini adalah ibadah. Tapi perjuanganmu itu untuk apa? Apakah semata-mata hanya untuk Allah? Apa mung golek uang? Apa mung golek pamrih? Apa mung perjuangane awake dhewe, uripe awake dhewe iki supaya
awake dhewe iso dihormati manusa? Apa ben dipuji manusa apa ya ngono kuwi awake dhewe ngibadah? Tanyakan kepada hatimu sendiri-sendiri. Tanyakan kepada pribadimu sendiri-sendiri. Awake dhewe ora usah menilai orang lain. Nilailah dirimu sendiri. Sejauh mana imanmu pada Tuhan? Sejauh mana kiblatmu akan imanmu kepada Tuhan? Sejauh mana? Ketika kita diberi ujian, cobaan dan godaan, yang paling berat itu adalah godaan. Lek cobaan awake dhewe insyaallah jek iso iki coba. Tapi lek digodho, lah berat. Wong kadang awake dhewe iki ora digodho nggodho. Nggih to? Nuwun sewu. Ujian sing paling abot kuwi godho. Nuwun sewu. Nggih to? Godho. Mulane nuwun sewu nggih. Sing paling abot iki apa? Ngempet. Sing asale iki mau sifate karaktere keras. Dimpet supaya sabar iki piye? Abot niku. Sing kebiasaane iki golek seneng tok pokoke. Dimpet supaya awake dhewe enggak terlalu ngumbar angkara murka, enggak terlalu ngumbar hawa nafsu. Abot ngempet niku. Awake dhewe oleh golek seneng iki oleh. Ning aja sak senenge dhewe. Ora oleh sampai keladuk seneng-seneng. Lelek sampai awake dhewe iki niate golek seneng, akhirnya kesenengan, seneng, lali. Ngoten niku. Nuwun sewu, kula sering matur. Tujuane awake dhewe niki marang Gusti pas nalikane ibadah manembah, nggih. Ibarate iku wit pohon, nggih. Ibarate iku wit. Nah, tujuane awake dhewe iki pangeran. Mulane digambari nek nggone alit kudune tegak lurus. Nah, nanging nek nggone wit utawa contone wit pelem ngoten mawon. Nek nggone wit pelem iki ora ana critane wit pelem iki ndelujur ngono kae iki gak ana critane. Jenenge wit pelem iki wis mesti ana cabange. Pang-pange niki. Ranting-rantingnya. Ya. Lelek tujuane awake dhewe iki nek nggone pungkasan pucuke wit apa pohon pelem kuwi mang, wit pelem kuwi mang. Aja sampai awake dhewe iki mau lali utawa terlena pas nalikane di dalam perjalanan menuju ujung. Kuwi kan mesti ngeruwi napa niki wau ranting-ranting utawa cabang-cabang ki mang ngoten to. Bab ilmu nggih ngoten niku. Iku memang ya ana ujunge, cabang kuwi mung ana ujunge, tapi ujunge cabang, ora ujunge anu pokok, ngoten lho. Ngilmu nggih ngoten niku. Pemene pelaku spiritual nuwun sewu nggih, pelaku spiritual niku luweh apa godhone, cobane iku luweh gedhe timbangane wong sing lakune biasa-biasa saja lho. Beda lho. Nanging hasilnya ya beda. Ngoten. Hasilnya pelaku spiritual karo sing nglakune wong biasa-biasa saja beda, tetep beda lho. Ngoten, panggah bedane, enek bedane. Mergo apa? Mengenal Tuhan caranya dengan spiritual, bukan hanya dengan akal. Bukan hanya dengan akal, tapi harus disertai dengan spiritual. Spiritual niku napa? Spirit niku napa? Spirit iku semangat. Dadine napa? Tekad gesang. Nuwun sewu. Contoh ngeten iki.
awake dhewe sinau bareng ngeten niki nggih perjalanan spiritual lho Pak Bu. Delala sing diutus Gusti Allah teng mriki diutus matur niki kawula. Jenengan diutus kan mirengaken. Kados ngeten niki nggih laku spiritual. Lah tugas kula sebagai penyampai niki napa? Memberi semangat panjenengan. Pranggih ngoten niku. Lah nyatane napa? Pas wekdal kula matur ngeten niki jenengan paham. Terus akhirnya jenengan tekad gesange niki akhirnya kaya kegugah. Oh iya iki salah aku kudune ngene. Itu adalah bagian dari spiritual, tekad gesang juga. Jadi nuwun sewu nggih. Kudune sebagai dai mubalek utawa empu dukun ustaz utawa mbuh apa leh ngarani manusa kae sembarang leh ngarani nggih to kudune menehi semangat jangan memberi rasa takut. Nek ngaji mek ngedeni tok akhire apa ngibadahe krana wedi. Ngoten lho. Kudune piye? Disemangati. Gerak itu nang awakmu wis bener tenan apa urung? Niki kan nyemangati to niki. Ngoten. Lah nek didendeni, wah iki berat iki. Disemangati. Mergo apa? Wong lek keweden iso stres. Nggih napa nggih? Lah, iki lho. Ini tergoncang pikirannya kalau orang itu terlalu ada rasa takut di dalam hati dan pikirannya. Akhirnya tergoncang, stres. Tapi lek diwenehi semangat, sing stres iso waras, sing asale ora budal malih budal, sing ora gelem tandang dadi tandang. Itulah spiritual. Ngoten. Jadi pemahaman itu pemahaman yang bagaimana saumpama ngaji ngeten iki sinau bareng ngeten. Kudune yang bisa memberi semangat untuk menjalani kehidupan. Karena di dalam setiap kehidupan manusia itu pasti akan melalui atau menemui problema-problema kehidupan yang bermacam-macam dan berliku-liku. Bahkan apa yang tidak kita bayangkan sama sekali iku biasanya iki malah muncul nyoto iki lho gelem gak gelem iki lho lakonono. Kadang iki apa sing dadi kepinginane awake dhewe iki urung diwehne. Mergo apa? Gusti Allah iki ya ngukur, wis siap tenanan apa durung sliramu iku sampun tak wenehi kanugrahan. Lele urung siap diwenehi kanugrahan sing gedhe kok sampai meksa diwehi akhirnya apa mangku pura entek neh nggih niku lho. Nah iku tandane wong sing durung siap diunggahne derajate niki. Mulane jangan terlalu mendikte Allah, jangan terlalu mendikte Tuhan. Karena apa? Tuhan mempunyai kehendak sendiri. Manusia mempunyai keinginan, tapi Tuhan yang mempunyai kehendak. Dan setiap keinginan manusia bukan berarti Tuhan harus menghendaki apa yang seperti menjadi keinginan manusia. Betul? Wis to. Sing penting ki awake dhewe iki nyuwun tandang. Nyuwun tandang. Lah awake dhewe ngibadah iki ora yo bagian dari panyuwunan. Jenengan ngibadah niku tujuane napa? Supaya napa? Supaya selamat. Berarti kan panyuwunan to niku. Aku ngibadah supaya selamat. Ngibadah ini adalah suatu panyuwunan. Ngoten lho. Nyatane napa? Contohnya panjenengan sholat. Di dalam sholat itu bacaannya ini kan panyuwunan tuh niku. Niku loh. Awake dhewe ngibadah iki pasti mempunyai panyuwunan, keinginan. Mempunyai hajat. Jadi supaya apa? Selamat. Supaya oleh ilmu hak,
barokah manfaat termasuk ngoten iki. Gek kabeh iki mau ya dipasrahke marang Gusti Allah. Ngoten. Sing penting tandang nyuwun ora ya wis to. Lha urusan diwenehi orane urusane Gusti Allah. Mergo napa? Allah sing iso ngukur. Wis siap tenanan apa durung sliramu kuwi. Mulane nuwun sewu. Kula wau kawit awal sampun matur. Nggih. Kula sampun matur. Ditata tenanan niat lan tujuane. Dideleng tenanan iku atine. Wis matuk apa durung, wis mapan tenanan apa durung. Atimu, rasamu, angen-angenmu iki ditata. Jadi sampai Gusti Allah iki mau menehi tulodo, menehi gambaran, terus manusa iki kon maca kiblate manusa iki lho sampai klelep. Allah miris saestu lho. Allah iki pukulan telak saestu. Bab niki sampun kaserat tenggene kitab Al-Qur'an. Jelas sampun kaserat. Gusti Kanjeng Nabi nggih sering nyebut nih bab niki. Iki wis kejadian, nuwun sewu. Mergo apa? Manusa wis padha balik nek nggone jaman jahiliyah meneh. Jadi lek sampai Gusti Allah kok goncang kahananing jagat. Mulai saka banyu sing padha amber, gunung-gunung wis padha bingung. Nah, akeh wiji wis wedi tukul. Angin geni wis padha polah, bumine jogetan. Lah dalah. Iya, wis moyo nagi janjine. Wis wayahe. Kudune awake dhewe siap-siap. Gelem gak gelem iki kudu gelem awake dhewe ngenyangi iki. Lah sing kanggo ngantisipasi supaya awake dhewe iki bisa slamet, mulya bejo donya tumekaning akhirat niku kuncine lawang swarga la ilaha illallah ora ana lafat liya la ilaha illallah. Lah iki dicekel niku tauhid marang pangeran, iman marang pangeran kudu dicekel. Sak pinter-pintermu nanging kok seliramu iki rumangsa duwe kuasa, sak sugih-sugihmu terus seliramu iki rumangsa duwe kuasa. Aku iso ngene lek gak krana aku, ora iso awakmu lek gak aku gak iso. Lah dalah iku padha karo seliramu iku wis nyaingi kuasane Gusti Allah. Ya, eling-eling. Aja sampai awake dhewe iki lali bab niku. Nah, niki sing ular-ulare wong. Manembah ingsun marang Gusti yang Maha Agung tanpa ngucap ingsun linambaran sampurna. Tulisannya hilang,
Aku ora apal pisan. Kek piye to Riri? Oh, piye to Riri? Sing ngarang ora apal-apal. Tanpa ngucap ingsun linambaran sampurna satemene ora ana kinabulan ing sabda kejaba mung kersane Gusti Sang Hyang Maha Kuwasa. Niku kula baleni penak nggih. Penak. Yo lek gak lali napa enak tak baleni ben enak. Jenengan angen-angen syaire mboten usah ngrungokne suarane. Nanging jenengan angen syaire, nanging suarane ya rasakno. Kula baleni. Manembah ingsun marang Gusti Hyang Maha Agung tanpa ngucap ingsun linambaran sampurna satemene ora ana kinabulan ing sabda kejaba mung kersane Gusti Sang Hyang Maha Kuwasa. Niki tanpa ngucap ingsun linambaran ing sabda sak temene ora ana kinabulan ing sabda kleru deh. Tanpa ngucap ing linambaran sampurna sak temene ora ana kinabulan ing sabda kejaba mung kersane Gusti Sang Hyang Maha Kuwasa. Punto sak hebat-hebate awakmu ngilmumu utawa sak ampuh-ampuhe japa mantramu tanpa kersane pangeran, tanpa ridane pangeran ora bakal kinabulan ing sabda. Lah mulane aja dumeh peh awake dhewe duwe pangkat derajat, aja dumeh peh awake dhewe iki sugih hadis dalil. Sugih japa mantra aja dumeh. Mergo apa? Kanugrahan sing dititipne pangeran iku iso dicabut sak wayah-wayah. Goblok dadak. Kena bulan apa lek wis ngono kuwi? Kanugrahan sing endi ya sing arepe gul-gul ning. Pejah gesang iku mung aran. Kudu manut marang Gusti Pangeran. Ora ana laku gawe-gawean kejaba mung netepi kewajiban. Nuwun sewu. Urip niki netepi kewajiban ing urip napa mboten? Awake dhewe wajib urip napa mboten? Wajib nggih urip niki. Lelek urip niki wajib mergo apa wis diperintahke pangeran. So manusa uripa. Uripa. Lelek wis urip kudune piye? Lek wis urip kudune piye? Cara tumrap manusa aran kawula kudune ngibadah. Ngibadah marang sinten? Gusti Allah pangeran. Iki sing secara umum wis ngibadah. Manembah. Padahal menawi dispesifikasikan lagi
Ngibadah iku artine manut takwa iku lho, ngibadah. Wong lek gelem ngibadah berarti takwa to? Berarti wujude manut bekti marang Gusti. Ya iku ngibadah. Padahal nek ngene ngibadah iku rena-rena ngoten. Jenenge ngibadah ora mung salat poso tok. Awake dhewe srawung rukun marang tangga teparo iku yo ngibadah. Nyambut gawe ngibadah ngoten niku. Iku perintah sing gawe urip supaya awake dhewe iki ben urip mergo wis diperintah kanggo diperintah kono urip. Dadi uripe awake dhewe iki mung netepi perintah, netepi kewajiban niki. Lah lakune ora kena gawe-gawean wis ana garise kok ngene Lauhul Mahfuz pun beton garise piyambak-piyambak to. Wis ana tulisane, nanging sliramu kuwi ora didudohi tulisane piye. Sing didudone apa? Ya sing mok lakone iki. Sok piye? Mbok, aku dhewe ya ora roh kok. Paling mek gur diwehi gambaran kira-kira, paling ngono to. Nanging apa ya iso mastekne lek menawi kula utawi panjenengan diparingi gambaran apa ya iso mastekne aku sok pasti ngene iki iso napa mboten? Mboten. Sing pasti iku mati sok awake dhewe. Nggih to? Sing pasti iku mati sok awake dhewe. Ngoten. Dan niki mumpung kula panjenengan taksih diparingi kesempatan gesang niki kedahe dipun tata budi pekertine piye oleh ibadah awake dhewe iku piye oleh manembah marang Gustine iku piye takwane awake dhewe marang Allah piye ngoten kek menungso iki ora urip dhewe. Lek nggawa keselamatane awake dhewe iki penak. Ning iso nyelametne liyane ora? Iso nyelametne anak putumu ora? Niki lho kedah dipikir, nggih to? Awake dhewe nggawa keselamatan dhewe penak. Nanging ya kudu dipikir supaya bisa nyelametne anak turune dhewe, nggih napa mboten? Ngoten. Lelek ora mikir iso nyelametne anak turune ora usah gawe anak ae nyapa to. Kuat kok gak ora gawe anak. Heeh, jejalno. Bledos nang bathuk paling. Ngoten lho. Lelek awake dhewe wani gawe kudu wani nyelametne. Nggih napa nggih? Oh, gua gawe tok ora gelem ngopeni, ora gelem nyelametne. Wah, berat. Ya dalah. Kaya ngono kuwi terus piye? Penak gawe no, oh penak roh aku yo roh penak kuwi. Nanging ngopo golek penake tok? Ngoten lho. Nuwun sewu, sing jenenge manungsa iki ya diarani makhluk gapleki ya memang ya gapleki ngono. Ya nuwun sewu lho nggih. Pas nalikane awake dhewe iki cilik, pengene ndang gedhe. Mbok wis gedhe, pengene ndang nyambut gawe. Lek wis nyambut gawe pengene ndang rabi. Lek wis rabi pengen ndang duwe anak. Lek wis duwe anak pengen ndang duwe mantu sik Pak, ora duwe putu wah berat iki kok. Pengen ndang duwe mantu, mbok wis mantu pengen ndang duwe putu. Entek-enteke kepinginane manusa lek wis matek. Wis, nggih napa nggih? Kaya-kaya ki daya-daya. Nuwun sewu, kadang niki manusa niki cara awake dhewe. Awake dhewe minangka dadi wong tuwa. Nah, arep-arepe nek nggone anake apa? Pas sak nalikane awake dhewe urung duwe anak. Gawe akhirnya dikersakne Gusti Allah diwenehi momongan, diwenehi anak. Iki amanah iki. Terus awake dhewe iki wong tuwa iki minangka dititipi Gusti Allah arupa anak, akhirnya awake dhewe rumangsa duweni anak.
Terus arep-arepe awake dhewe ning gone anake dhewe iki apa? Pengine ndang gedhe supaya bisa mulyane wong tuane. Ngoten nggih? Estu ngoten? Ndak. Nyatane apa? Pas nalikane anake awake dhewe iki wis gedhe, bebane jenengan luwih enteng napa luwih abot? Luwih abot kenyataane iku. Ora luwih enteng. Wong kadang gregetne barang kok. Nggih to? Wong dikongkon tuku lombok oleh apa pedal kok kadang. Lah, ngoten lho. Manungsa iki kudune gelem gak gelem kudu gelem dandani pribadine. Terus menehi contoh nek nggone anak turune supaya apa? Anak turune awake dhewe iki bisa maca lan akhire nyontoh tumindake awake dhewe minangka dadi wong tuane. Nuwun sewu, salah siji pitakon sing ditakokne besok iku ora akeh bondo donyamu. Sing nomor siji piye ngibadahmu, salatmu piye ora ngoten to? Lek menurut kitab kan ngoten, lek kula dereng nate anu urung tau. Menurut kitab kan ngoten. Nanging memang nggih wonten dawuh ngoten niku, ngoten. Nanging salah siji nek sing ditakokne iki apa? Sing tak titipne ning anakmu kae piye? Sing tak titipne ning gone awakmu kae lho rupa anak kae piye? Mau arane nyandi. Kuwi dadi pitakon nuwun sewu. Nuwun sewu lho. Mau gowo nyandi anakmu kuwi. Lah kok iso bubrak kaya ngono kuwi lek menehi contoh biyen piye? Ora ya ngono. Terus biyen mau pakani apa ora ya ngono barang malian. Lah dalah. Padahal rezeki apa yang kita dapatkan itu sangat berpengaruh. Nuwun sewu. Lelek nuwun sewu rezekine iki hasil dari perilaku yang tidak bener utawa rezeki yang haram. Nuwun sewu nggih. Dadine anak iki ora beres lho ya. Pengaruh niku. Estu pengaruh tengene kejiwaan mental iku pengaruh utawa meneh nek nggone perilaku niku pengaruh banget. Bab rezeki niku. Lelek oleh kok gak bener dadine ya ora bener. Nah, terus enek ngeten. Nggih, niki sing sering muncul teng ngene media sosial. Ya sering dibahas. Nuwun sewu. Sama ana wong wedok. Nuwun sewu nggih, niki mung cerita umpamane ana wong wedok rondo anake akeh. Niki damel sangu pengangen-angen nggih, bukan berarti kita membaca seseorang mboten lho nggih. Nah nuwun sewu. Niki damel gambarane angen-angen. Ana rondo anake akeh. Nuwun sewu. Anake akeh. Delalah nyambut gawe golek penggawean iki angel. Cara oleh iki ora cukup kanggo biayai utawa ngopeni anake. Terus akhirnya apa? Ngepot. Setengah ngepot. Supaya ndang oleh rezeki. Ngepot. Sampai rela berkorban untuk menanggung dosanya yang padahal beliau itu juga tahu bahwa itu dosa besar. Karena apa? Demi anak. Enten sing nate mireng ngoten niku nggih. Lha cara dihukumi nuwun sewu, iku jelas berbagai versi. Nggih to? Jelas berbagai versi iku. Lha kados kula pribadi nggih mboten wonten to langsung iki salah iki bener lek secara syariat memang ya ora bener wong carane ngono. Nggih to? Tapi lek cara dihakikatne piye? Mulane iki sing iso benerne lan nyalahne iki Gusti Allah napa manusa? Sing nyalahne lan benerne Gusti Allah apa manusa?
Sing nyalane lan benere iku arane menungso. Gusti Allah tahu nyalane jenengan apa mboten? Tahu diseneni Gusti Allah mboten jenengan? Iki salah, tahu napa mboten? Nate napa mboten? Mboten to. Sing nyalane sing benerne niku sinten? Sing ngarani apik lan ala niku sinten? Menungso. Nanging yen awake dhewe niki sampun mlebet tenggene ranah tentang ketauhidan ngeten iki. Salah bener iku ora ana. Mergo napa? Qadari khairihi wa syarrihi minallah, kabeh kersane Allah kok. Nggih to? Nanging piye? Kita harus bisa mengambil kebijakan dari suatu peristiwa. Piye? Nuwun sewu. Iki ana babakan sing penting. Nanging iki luwih penting. Iki bener, nanging iki ana sing luwih bener. Iki apik, iki ana sing luwih apik. Mergo apa? Lha wis kasunyatan iku sing ngersakne sinten? Allah. Nanging sing jelas apa yang kau lakukan itu akan menuai apa yang menjadi konsekuensi perbuatanmu, nggih to? Lah ngoten. Lha kados awake dhewe ngarani kuwi salah apa bener? Lah secara sudut pandang manusia ya salah kaya anu peristiwa niku wae. Nggih to? Nanging simbok kuwi mang berani mengambil resiko demi bisa mencukupi anak-anaknya. Kuwi ben dinilai Gusti Allah dhewe, ora usah melu-melu. Ngono lho, ora usah melu-melu nyalahne. Lha mergo apa? Lah jenengan nyalahne mboten wani ngopeni anake kok. Nggih napa nggih? Ya lek nyalahne, ngarong-ngarone terus jenengan iki wis tak openane anak-anakmu, awakmu nyambut gaya sing bener. Saoleh-oleh ngono ora apa-apa. Oh, nyacat nyocot nanging ora tanggung jawab. Nggih napa nggih? Lah iki malah diangen-angen. Mulane aja gampang nyacat. Luwih apik apa? Luwih apik iki. Lah, iki kan bahasane luwih apik. Iki apik ana sing luwih apik. Luwih apik apa kanggo pribadine awake dhewe? Yen menurute awake dhewe kuwi menggak apik, iki lho sing luwih apik. Kuwi kangge tuladhane awake dhewe. Mergo apa? Ya pas nalikane panjenengan kok ndelalah dikersakne kaya ngono kuwi. Terus piye jajal? Nah, niki lho. Lah niki damel bahan pengangen-angen. Mulane nuwun sewu, Gusti Allah sampun ngersakne lho. Ka'bah wis diklelepne, nuwun sewu. Iki dadi tuladhane awake dhewe. Tamparan keras bagi umat muslim. Ngoten. Iki tamparan keras. Aja ngomong, ayo, semoga tidak ada korban. Aja ngono tok. Dongane kuwi ya penting, nanging introspeksi diri luwih penting. Ngoten lho. Iki jane kelelepe Ka'bah ora mung kanggo tuladhane wong umat muslim tok. Kabeh kuwi mergane apa? Gambarane atimu, gambarane rasane menungso. Nah. Niku lho. Nek awake dhewe eling sing piye jajal? Ngerti-ngertimu ngerti sing piye? Cara ngibadahmu tujuane nyanti. Awakmu ngibadah iki kangge apa? Arep-arep swarga supaya ben gak mlebu neraka, ngono tok. Penak sih. Kenyataane apa? Nuwun sewu nggih, nuwun sewu. Kuwatah sing budal ngilen mriku. Watah sing budal ngulon. Nanging apa tujuane? Ra reno. Sing murni niate manembah marang Gusti.
1.001 Pak Bu. Akeh-akeh apa ben diceluk Pak Kaji lan Bu Kaji. Wong kadang mulai malah nggo demit barang kok. Kaya ngono kuwi. Lah bisa awake dhewe ngajekne awake dhewe sadurunge kaji ngulon tenanan ngoten lho. Oke? Carane ngajekne awake dhewe piye? Ya awake dhewe harus bisa mengkaji diri, harus bisa mengaji diri dan bisa mengkaji kalame Gusti Allah sing wis kasrat niki. Lan kita bisa ngajeni marang sak padha padane titah. Iku sak temene iku sak temene kaji sing sak temene nang gone pribadimu. Ngoten lho. Rono iki yo penting. Nanging sing luwih penting iki ditata dhisik. Ati lan pikirane ditata. Budi pekertine ditata. Iku budal ngulon penak ngedol sawah iso tekan nggon. Wong kadang korupsi barang iso rono kok. Nggih to? Penak ngono. Apa awake dhewe iki supaya bisa bener-bener oleh kuncine swarga sing hakiki kuwi mek gur sarana dhuwit. Apa Gusti Allah kena disaba gawe dhuwit? Padahal dhuwitmu sing gawe sapa? Manungsa. Dhuwit iki sing gawe manungsa. Kanugrahan sing nitipi Gusti Allah. Lah kok dhuwit digol-golne iki gaenane manungsa kuwi. Ana wektune sok ora payu barang. Jajal duwite jenengan sakniki jenengan simpen nggih to. Sok pas wayah buyute utawa canggahe panjenengan ora payu kuwi wisan. Jarak 100 tahun ora payu iku dhuwit saiki iki meskipun saiki pirang triliun to. Ora payu 100 tahun yang ngarep iku wis ora payu. Tidak berlaku lagi. Mergo gawenane menungso. Ngoten lho. Mulane babagan iki kedah dijogo saestu iki rasane. Piye supaya awake dhewe bisa ngreksa rasa, piye awake dhewe bisa nata rasa, piye awake dhewe bisa sambung rasa. Piye awake dhewe bisa apa iki carane ngemong rasa. Niki ora mung goleki rasane supaya bisa ngene tok, tapi ora iso ngreksa rasane awake dhewe, ora iso ngreksa rasane wong liyane. Awake dhewe pengen iso nyambung rasane awake dhewe marang Gusti, tapi awake dhewe durung bisa nyambungne rasane marang liyane. Awake dhewe bisa nampa rasane, rasa pribadine nanging awake dhewe ora bisa nampa rasa-rasa liyane. Iki lho. Awake dhewe pengen ngomong rasane pribadine tapi ora iso ngomong rasa liyane. Adalah. Lah begitu Gusti Allah wis menehi tulodo kaya ngono, dia ae kelelep tenanan kan jajal piye lek mulai-mulai. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Piye lek maca iki kahanan sing wis kasunyatan iki. Nah. Niki lho. Lah awake dhewe gak hati-hati ngomong babagan niki. Hati-hati. Ati iku mung siji, tapi nek wis dibaleni ati. Berarti sing ati-ati oleh ngreksa ati. Ngono. Awake dhewe urip gawe apa? Ngoten lho, ora urip-uripan. Iya. Angkara murka pasti bakal sirna, iku pakem kang nyata, sabdane Gusti kang kuwasa. Dadi memang pakeme sing kuwasa iki jelas pisan. Wis ana tulisane, gek kasunyatan niki ya tulisane Gusti Allah.
tumrape manusa marang sapadha-padha kudu rukun mula aja dak sia pribadi luhur iku kang bakal makmur tumuju dhateng Gusti Zat kang maha suci lan kang murbeng dumati manusa kang aji ora kudu bisa sakti nanging budi pekerti kang pinuji manusa kang aji ora kudu bisa sakti nanging budi pekerti kang pinuji pribadi luhur iku kang bakal makmur tumuju dhateng Gusti Zat kang maha suci lan kang murbeng dumati tumrape manusa marang sapadha-padha kudu rukun mula aja dak sia manusa kang aji ora kudu sakti ora kudu duwe aji-aji wong sing aji yen bisa ngajen nuwun sewu kehormatan kita akan hilang ketika kita tidak bisa menjaga kehormatan kita sendiri dan kita tidak bisa menghormati sesama. Nuwun sewu. Ketika manusia sudah mulai gila kehormatan, gila hormat, inginnya dihormati oleh manusia yang lain, itu sebenarnya kamu sudah menunjukkan bahwa pribadimu itu bukanlah orang yang pantas untuk dihormati. Karena apa? Segala hormat hanya untuk Allah. Nanging kudune awake dhewe kudu tetep ngurmati marang titah liyane. Mergo apa? Titah kabeh iku wujud zat sifate pangeran kang nyata. Yen selirang pengen diajen dihormati wong, ajeno nang manusa. Yen selirang pengen dihormati wong, hormatono manusa. Mulane nuwun sewu. Ora ana rugine wong iku yen ditamoni hormata. Ora ana rugine hormat marang tamu. Ngoten iki. Ora ana rugine. Iki sering kathah crita. Mulane awake dhewe iki napa bisa awake dhewe samono kersane Gusti Allah ana tamu mara iku ya utusane pangeran meskipun kuwi mung sing dipegeli awake dhewe ora cocok ibarat lek iso awake dhewe aja duwe sifat pegelan nggih wong pegel iki penak apa ora penak blas to mulane aja gampang pegel lek pegel kuwi mung kok ora penak berarti neraka jenengan pengen mlebu neraka napa mboten? Aja pegel ya. Angel dimpet pegele. Aja gampang
pegel. Ning megelne kadang ya wae. Ora gampang pegelne ya berat. Ya, winter omong ning delahom. Kaya enek basa delahom barang teng mriki delahom niku no. Wes angel. Ngoten nggih. Dadose tembang manungsa kang haji iku sebenarnya wujud gambaran jati diri pribadine manungsa piyambak-piyambak. Gusti Allah sampun maringi tulodo. Ka'bah kelelep Allah. Lha kula lepen kelingan niku Allah. Ya Allah. Estu iku gambarane manungsa padha rusak atine, padha rusak imane. Mau bebetan surban nyanti-nyanti penak kalungan taplak penak terus nyalahne kono apa kaya bener dhewe awakmu iki sing nyalahne niku sinten wau sing benerne sinten menungsa yo ngibadahi dhewe ditampa apa ora raruh kok dadak nyalah-nyalahne. Wis sing penting lek awake dhewe iki wis mangerteni lek kuwi mung gak bener utawa awake dhewe ngarani salah, aja mok terone. Lek kena diomongi ya omong ngono, lek ra kena ya wis. Dan terus enek tembung ngene. Aku wis ngalah, wis ngalih, wis. Terus apa ngamuk? Waduh. Ya ngene. Sing tukang ngamuk-ngamuk oleh aku tak ora ae. Wis enek dhewe bagiane. Memang ya manusa iki dicipta rena-rena, ana sing sifate kaya Umar bin Khattab, ana sing dicipta kaya Abu Bakar, kaya niki kan sahabat papat iki kan karakternya benten-benten to. Nah, Abu Bakar dengan kebijakannya. Terus Umar dengan kekuatannya atau kekerasannya, kedisiplinannya, karena tanggung jawab gitu, tegas. Gini Utsman dengan legane, lega, lele ali leh tenang, pepadane oleh tenang, sampai dipek mantu Gusti Kanjeng Nabi beliau hebat. Ngono kuwi. Wis dadi gambar ngono kuwi, manusa iki memang dicipta werna-werna ngono kuwi. Jare digambarne nek gone sahabat kuwi mah. Kuwi mang ya jangkepe nuwun sewu nggih. Nah. Nek gone donya iki manusa dicipta sifate gambare ya kaya sahabat papat niki. Sing iso njejerke nuswantara utawa njejerke umat manusa ya digambarne ning gone sahabat papat niki sifate. Kudu ana sing kaya Abu Bakar, kudu ana sing kaya sahabat Umar, kudu ana sing kaya sahabat Utsman, ya kudu ana sing kaya sahabat Ali. Kudu ana. Nek kabeh kaya sahabat Abu Bakar, anu tok apa jenenge? Sabar tok saumpamane. Terus ora ana sing negesi terus piye? Nggih to? Mulane kula kadang niki membo-membo teges barang. Iman ora genah, langsung ngetok-etoke to. Padahal bar aku yang mikir dhewe, aku dhewe ya urung bener ngono. Lah niki jane kula matur ngeten niki, kula dikersakne matur ngeten niki. Niki nggih dados gambarane pribadi kula utamane. Nanging gambaran ingkang sampun dikersakne niki bisa menehi gambaran utawa pepadang marang liyane ngoten lho. Akhire awake dhewe bisa ngaji bareng, sinau bareng, belajar bareng-bareng, nata urip. Begitu. Shallu ala Nabi Muhammad. Nah, saiki ngaji diri. Apa to ngaji diri? Napa ngaji diri?
nyanyi. Entah. Nah, monggo niki mengke anu tauhide kalimat tauhide sarang-sarang nggih. Memang teng mriki awake dhewe belajar tentang ketauhidan. Nah, kuncine lawang swarga ya tauhid kuwi, nggih to? Nah, mulane awake dhewe kudu bisa negesi iman tauhide awake dhewe. Aja sampai ucul. Aja sampai kelelep iki Ka'bah ning jero awake iki. Sampai kelelep waduh berat. Monggo. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Sirullah krentake ati, Zatullah urip pribadi, sifatullah cahya kang suci, wujudullah sejati ning diri. Af'alullah asmaullah rupa ilahi, af'alullah penggawene Gusti, Qudratullah kersane Gusti, sami Allah kalian Gusti. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La